Kula wangsuli. Sejatinya hidup itu tentang dua hal, memandang dan dipandang. Ono kalanya ki apa? Ono kalane. Lagi mandap pom bensin niku nembe tangi turu. Soalnya kula niku gak ada kebiasaan lah bar buka kula turu. Kula niku pas poso Daud. Salah satu fungsi poso Daud niku kula menjaga kesehatan saya. Mula kula jarang loro, Pak. Soalnya kula tasik sregep poso Daud. Kemudian yang kedua, bentuk badan saya masih proporsional. Lurai. Malah ibarat tongkat, Gus Miftah bentuknya ngoten iki. Pak Lurah Widodaren ngene. Tongkat Pak, tongkat. Kula rajin poso, Pak. Mung dereng sempat ngopi, mila njaluk kopi sing panas. Karena ada penelitian laki-laki yang minum kopi sehari 3 cangkir dalam sehari akan nampak lebih muda dibandingkan kakeknya. Niki bener, lah golek kopi niku kopinya tanpa gula tapi aja sing pahit banget. Umpama jenengan disuguh kopi musim pilkada ngoten iki kopine ana gulane, tolong jangan diaduk. Supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di awal sudah biasa, kayak cangkeme calon bupati. Nah. Wong rata-rata iki. Lumayan nih Gus kopi nih. Jadi ra nganggo gula tapi mboten entek pahit. Apik. Pokoknya wong ini kaya kopi nih. Urip niku kaya kopi. Walaupun pahit akan indah jika bisa menikmati. Kaya lurai iki lho, awake cilik ya ra iso menikmati belas. Gek lurai iki ya WA sapa? Bojone ning kono kok ya di WA barang iki ya ngopo to Pak Lurah? HP-ne cross saya gaya. Tentang memandang dan dipandang. Apa meneh ning desa, Pak? Ning desa iki kudu siap-siap nyawang, ya kudu siap-siap di sawah. Tuku apa-apa ya kudu siap dirasani. Lak ra duwe biasane ngrasani. Wong wedok sing seneng ngrasani niku biasane ciri-cirine jilbabe ijo. Nggih, lah jilbabe ijo niku biasanya seneng ngrasani. Ning lak jilbabe putih wani karo bojone. Tentang memandang dan dipandang. Maksud kula ngeten. Jangan hanya memandang dari yang terlihat saja. Karena yang dipandang belum tentu seindah yang tampak. Nggih napa mboten? Contoh. Saya itu orang yang punya prinsip tidak pernah mau menampakkan kesusahan di hadapan orang lain. Miturut kula, susah niku hukume haram, seneng niku hukume wajib. Kok jenengan nggak wani gawe fatwa ngoten, Gus? Nggih. Napa buktine susah niku hukume haram? La tahzan innallaha ma'ana. Jangan bersedih karena Allah itu bersama kita. Uang niku lak susah seolah-olah adoh karo rahmati Gusti Allah. Mila uripe jenengan digawe piye carane mboten susah. Umpama kudu susah aja nganti ketok ning ngarepe wong. Kula dhewe niki paling mboten seneng lak ning ngarepe jamaah ana kiai ndonga nganggo nangis-nangis. Lak ning ngarepe wong akeh ndongane nangis-nangis, lak ning jero kamar malah cengingisan. Mula kula mboten, kula niku lak mangkat ngaji kudu ketok gagah. Pakaiane ya kudu ketok apik, sandangane kudu ketok menarik, wonge kudu ketok ganteng. Minimal rondo ki ndelok, wow. Lho bayangno rondo ki ora duwe bojo, Pak. Mangkat ngaji, ndelok kiai ini nyelekutis.
sarungnya nglinting, ambune kelembak menyan, untune rasikatan, gadulan pisan. Kan rondo ra duwe hiburan, Pak. Minimal lak rondo pengajian delok kula ngoten iki mungkin ajeng turu duwe bahan turu, Pak. Ana rondo teng mriki. Suguhan wong telu sing nyuguh wong telu iki. Nah, memandang dari yang terlihat saja itu tidak seindah apa yang terlihat. Nabi niku nyuwun sewu, Nabi Muhammad itu kalau kita berbicara maulid Nabi, beliau itu didesain Muhammadun basyarun lakal basyar. Nabi Muhammad niku menungso tapi ra kaya menungso. Tegese ngeten supaya mboten salah paham. Nabi Muhammad itu mempunyai sisi-sisi basyariah di luar sisi kenabian. Contoh umpamane dalam hal masalah makanan dan minuman, podo kali tiang widodaren. Kalau kita nggak makan lapar, Kanjeng Nabi podo kalau nggak makan juga lapar. Kalau tidak tidur Kanjeng Nabi ngantuk, awake dhewe podo lara turu yo ngantuk. Itu namanya sisi basyariah. Dalam masalah hobi umpamane, Kanjeng Nabi itu punya hobi soal daharan. Napa hobine Kanjeng Nabi? Makan daging kambing. Awake dhewe yang duwe hobi, ana sing hobine dahar daging mendo. Pak Lurah hobine apa Pak Lurah? Seneng daging wedhus. Oh mancing. Mesti korban dionek-onekke bojone iki lak mong mancing. Kula kira seneng mancing, soalnya mancing kira iso maju. Maju ya nyemplung kok niku. Pak Lurah kalau makan daging wedhus rasa khawatir. Karena daging kambing itu tidak mengandung efek samping, tapi efek depan. Kok kandani kok, efek depan, betul efek samping. Lah kula niki mangane sederhana, cukup pakai sambel. Nih sampingnya ayam kampung goreng, bebek, nila, sak piturute. Tapi pokoknya sambel. Nah, Kanjeng Nabi itu satu sisi, beliau punya sifat kemanusiaan Pak seperti kita. Mila Kanjeng Nabi niku menawi dahar, senengane dahar daging mendo. Sampai senenge kali mendo niku nyuwun sewu. Satu ketika Kanjeng Nabi niku ketok susah. Artinya nyuwun sewu. Lah menungso secara bahasariah itu masih ada susahnya iki ya lumrah wong Kanjeng Nabi nggih nate. Menungso sing ra tau susah seneng terus, duwe duit terus ra tau diutang niku mung siji. Sinten? Firaun. Mila kok ana wong widodaren seneng terus ra tau susah, duwe duit terus ra tau duwe utang, kula malah curiga jangan-jangan putune Firaun. Putune Firaun iki ciri-cirine wis jilbaban kene dikai kembang-kembang. Langsung dicopoti ya. Kemayu. Aku ki ndelok iki fatayat apa muslimat ra perlu ndelok seragame kok. Cukup ambune. Lah fatayat iki biasanya ambune parfum, muslimat balsem. Dadilah Pak Lurah bojomu kok mambu balsem takonono. Kowe iki jane iki fatayat apa muslimat to? Nah, cangkeme emo kene rame kono wedhus mbek. Kok komplit men ta pengajian malam hari ini jamaah ana wedhus bareng ya. Muhammadun basarun lakal basar ini menjadikan kita punya role model, punya contoh urip sing paling bahagia dan bagaimana memanage hidup niku piye carane uripe dhewe niki nyontoh uripe Kanjeng Nabi. Contoh dalam masalah penyikapan hidup, Al-Quran mengatakan innallaha la yuhibbul musrifin. Allah itu paling tidak suka dengan orang yang berlebih-lebihan. Makanya uripe awake dhewe niki sak madya mawon. Ngibadah niku kebablasan mawon mboten sae. Napa meneh maksiat. Contoh, dalam soal bermasyarakat.
lurahe niki sugih umpamane. Kok ketok ora percaya kere, Pak, cangkeme iki lho. Aku ngomong umpamane, Cuk, umpamane kok. Kok aku ngomong lurah iki sugih umpamane kere, Pak. Kok kamu sentimen amat sama lurahmu? Utawa ning desa Widodaren niki ana sing sugih. Tangga teparone kok miskin. Bagaimana cara menyikapi kehidupan bermasyarakat? Ya jangan ngumbar pamer kekayaan di hadapan orang yang miskin. Apa meneh lak jenengan pejabat? Ngertilah rakyate kere ya pejabate aja pamer. Kula gawe ngeten, Pak. Ulang tahun teng pondok kula niki wingi Gus. Bombong niku tindak teng pondok kula. Niku kula gawe 4 dina. Acara sing loro kula gawe teng lapangan di luar pondok, yang 2 di dalam pondok. Kunjungan Pak Presiden Jokowi langsung teng omah kula. Dalune kula gawe konser. Ana Setia Band, ana Republik, ana Mas Denny Caknan, ana Divarina Indra. Wow. Niku kula gawe teng lapangan. Alasane napa, Gus? Lingkungan kula niku 50% Nasrani, tiang Katolik. Napa konsere kula dekek lapangan supaya tetangga saya yang Nasrani juga bisa menikmati kebahagiaan ulang tahun pondok pesantren. Niki jenenge napa? Simpati dan empati. Uang parkirnya nyuwun sewu dapat puluhan bahkan ratusan juta. Yang menikmati siapa? Orang kampung. Ora kudu dinikmati kalih pondok. Sehingga nyuwun sewu, kula duwe napa-napa, tangga teparo kula ora bakal cerewet. Soalnya napa? Saya masih bersimpati dengan tetangga-tetangga saya. Mila napa kula niku kan dadi pejabat, kula niku abot. Soalnya kula khawatir pejabat itu harus tahu penderitaan rakyat. Mila senajan to pejabat niku duwe napa mawon, enggak boleh dipamerkan di hadapan rakyat. Bola-balik kula pesen kali para pejabat niku. Kekayaan itu seperti celana dalam, boleh dipakai tapi jangan dipamerkan. Nggih napa mboten? Loh. Ngerti rakyate butuh BLT, gayane lurahe malah tuku mobil anyar, kan bajingan umpamane. Pak Lurah cangkeme bengok, Pak Lurah mulih wae. Maju Pak Lurah, ini Pak Lurah. Sapa ngerti kok tak sangoni Pak Lurah, santai Pak Lurah. Nah, maksud kula ngeten. Suka dan duka yang tadi pembahasan di awal kita, yang bisa menciptakan suasana suka maupun duka itu awake dhewe. Suka dan duka tidak tergantung di penilaian orang lain. Ngono. Umpamane awake dhewe iki kudu njaga perasaane wong liya. Sing ngerti lah mburi ki ra disuguh, ya sing ngarep aja mangan wae. Iki malah mangan cangkeme iki. Monggo dipun lanjutaken, monggo mboten napa-napa. Langsung ditutup. Pantesan lemu dhewe. Mangane cangkeme. Monggo Bu, monggo. Ngersakan tisu monggo. Gemel ngelap cangkeme menika. Langsung ibuke nutupi cangkeme ngenten iki. Kula pikir mergo isin, bono mboten pamer cincin. Nah, kalau orang mengatakan begini Pak,
Aku urip ning kampung ra gagas cangkeme wong liya. Engko dhisik. Kita itu makhluk sosial. Lan jenengan ngendikake aku ra bakal gagas cangkeme wong liya, mangeling-eling. Urusan karo Gusti Allah niku luwih gampang tinimbang urusan kalih menungso. Ayo, nggih napa mboten? Lan jenengan duwe salah karo Gusti Allah, Pak. Cukup tubu ilallah. Tobat marang Gusti Allah. Gusti Allah kula salah. Gusti Allah, tak ngapura. Allah itu maha pemaaf tapi tonggomu maha pengingat. Nggih napa mboten? Ketoke sing ana musuhe lurahe kok kae ngene. Ketoke musuh politik ketoke. Kayak pendukungnya calon lurah sing kalah ketoke. Allah itu maha pengampun, manusia itu maha pengingat. Awake dhewe kok duwe salah karo menungso, niku mburu ngapurane menungso niku abote naudzubillah min dzalik. Tapi lah mburu ampunane Gusti Allah enteng. Contoh pun, kula niki sering maca hadis niki. Ana sahabat niku wadul kali Kanjeng Nabi, Pak. Niki lah acarane merti dusun sekaligus ngirah-ngirus Maulid Nabi Pak Lurah nggih. Niki nyuwun sewu, ana sahabat marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula badhe wadul, badhe sambat. Wadul apa le? Dosa saya itu banyak, dosa saya itu besar. Kanjeng Nabi tanglet, lebih besar mana dosamu atau gunung? Dijawab, lebih besar dosa saya wahai Nabi. Takoni meneh, luwih gede dosamu apa lautan? Luwih gede dosa kula Kanjeng Nabi. Lebih besar dosamu apa arsy? Lebih besar dosa saya wahai Nabi. Terakhir Nabi tanglet, luwih gede dosamu apa maghfirah Gusti Allah, apa ampunane Gusti Allah? Dijawab, lebih besar ampunannya Allah wahai Nabi. Bocah menika tanglet, solusinya bagaimana wahai Nabi? Gampang, kowe engko bengi tangi salat tahajud. Dijawab kali bocah niki, Pak, mboten saged tahajud kula Nabi. Kok tahajud pripun? Subuh mawon kula kawanen kok tahajud. Padha kala kula wingi layat jamaah NU, kanca kula Muhammadiyah kula ajak. Bedone NU kalau Muhammadiyah niku lak nguburke jenazah lak siji. Jenazah wong NU niku mlebu liang lahat diadani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muhammadiyah mboten diadani. Kanca kula Muhammadiyah niki takon, "Gus, wong mati kok diadani? Engko lak tangi kepiye?" Kula jawab, "Awakmu ki lucu. Wong mati kok diadani tangi. Wong widodaren iki lho krungu adzan subuh, ya ora tangi." Aku yang ngono. Oh, jangankan wargane, lurahe micek kok dadan ora. Lurahe krungu adane susah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabe lurahe? Adan meneh. Kula lakon salat tahajud kula mboten saged Nabi. Kesel kula. Subuh mawon kula tangi jam 8 kon tahajud. Napa Kanjeng Nabi duka? Mboten, mesem. Oh, bocah lucu iki. Kanjeng Nabi dawuh ngeten meneh. Ya wis, kowe lak ra iso tahajud, kowe rajina poso sunah. Alah Nabi Ramadan mau mboten wajib, kula mboten poso. Kula niku awan titik mboten mangan, mon weteng kula niku pun mun mules. Beda lak kula niku rajin poso. Kula niku poso ndawet wis 8 tahun. Sejak tahun 2016 sampai sak menika. Soalnya poso niku munggo kula seneng. Kula kali keluargane Abah Sarip Sragen niku hobine poso. Jadi lak kula jadwal dina poso kali mboten, kula luwih seneng poso. Mila Pak Lurah pengen wetenge apik kaya aku poso. Ketok lak Pak Lurah iki jane mangane akeh, tapi tetep cilik awake. Wong lak mangane akeh tetep kuru, dua kemungkinan, anugerah atau azab. Jadi lurai kok keting aku.
Lurae payah matamu kuwi ngawur. Iki kon tahajud ya ora iso, kon poso ya ora iso, ora kuat. Akhirnya Nabi dawuh ngeten, ya wis sesuk meh ana perang fisabilillah, awakmu budal mangkat perang karo aku. Halah Nabi kok kula kon perang, jangankan krungu bom, krungu mercon mon kula kaget kok. Der. Lah ya kaget toh. Apa meneh kok perang? Krungu mercon wae kaget. Apakah Nabi mendengar jawaban sahabat ini marah, Pak? Mboten. Nabi malah gemujeng. Nabi dawuh ngeten, ya wis, kalau kamu nggak bisa tahajud, nggak kuat puasa, nggak bisa perang, perbanyaklah membaca 2 kalimat. Niki lah Mbah Mudin mesti hafal nih. Napa minimal imam tahlil, imam yasin teng kampung niki mesti hafal. Napa Pak? Kalimatani habibatani ilar rahman, 2 kalimat yang dicintai oleh Allah, saqilatani fil mizan, tapi berat di dalam timbangan, tapi khafifatani ala lisan, tapi begitu ringan di lisan. Kowe lah rasa tahajud, nggak bisa puasa, nggak bisa perang, baca kalimat ini, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Coba duwe dosa gede urusane karo Gusti Allah, cukup membaca 2 kalimat tok. Mila Pak Kapolsek ning kantor karo maca subhanallah bihamdihi subhanallahil adzim. Iku penting Pak Kapolsek, ora mau ngitung dhuwit tilang tok ngono ku ya ora ngono. Lho rae mulai yes modar ganti Kapolsek e. Kok ambune srinil wedhus ya? Masa kiai ning gowan nang suguhane srintil wedhus. Lalu rae tetap ora mampu. Kulino. Maksud kula ngeten nggih. Niki lah berbicara tentang pandangan manusia dengan pandangan Allah. Kita punya salah besar dengan Allah. Cukup kon ganti dengan 2 kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Jajal jenengan duwe masalah karo tanggane. Ora mungkin rampung. Kadang-kadang wis didamai kemawon ngeyel kok, ngenteni bodoh kok. Kadang-kadang efeknya nopo? Begitu duwe masalah karo tanggane, selametan lho, tanggane sing duwe masalah ra diundang. Ana kalane justru gara-gara selamatan ora kenal karo tanggane, gara-gara ngopo? Lali ra diundang, sing ra diundang nesu. Enten mboten ngoten niku? Ana. Biasane jilbabe coklat. Beda Pak, jenengan krungu kiai ini Harun Ar-Rasyid, namanya sinten? Abu Nawas. Abu Nawas niku nate Pak, tanggane slametan, Abu Nawas ora diundang, kelalen. Napa Abu Nawas nesu? Mboten. Apa yang dilakukan Abu Nawas? Pas tanggane slametan, Abu Nawas ora diundang, Abu Nawas metu saka ngomah nggawa lendang, joget-joget ning ngarepe sing slametan. Sehingga nyuwun sewu bleduke niki mlebu ning jero omah ngotori panganan nggih slametan. Ingkunge kebledukan, panganane kebledukan. Sing di omah ngamuk metu, Abu Nawas diparani. "Hei Abu Nawas." "Nggih, kula." "Sak janjane kuwi iki wong tuwa apa cah cilik?" Dijawab kali Abu Nawas. "Lah miturut jenengan, ya wong tuwa." Napa jawaban Abu Nawas? "Lah wong tuwa ngopo ora mau undang slametan?" Niku Abu Nawas. Nah, maka kalau ada orang mengatakan pandangan manusia itu nggak penting, ya salah. Pandangan manusia niku penting, Bu. Cuman dalam masalah prinsip, niki kula angsuli. Kalau masalah prinsip, pendirian kita tidak boleh kalah dengan pandangan orang lain. Masalah prinsip.
Kalau masalah muamalah, ada istilah menungso ki sak lumrahe sak wajari. Tapi dalam masalah pandangan hidup, masalah prinsip kemandirian, kita nggak boleh kalah dengan pandangan orang lain. Contoh, kula niki paling mboten seneng, Pak, ana warga ngrasani kiai ngene. Umpamane kiai ini dolan dhewe ning pasar. Jamaah ngrasani, kiai kok dolan ning pasar, ora pantes. Dalam masalah itu kiai harus punya prinsip. Jawaban, Pak. Lah kowe iki dudu kiai kok ngatur-ngatur kiai. Karena kalau ini tidak dipegang prinsipnya, Pak, yang terjadi seperti hari ini. Ora kiai banding-banding ke kiai, ora Habib banding-banding ke Habib. Luwih celaka meneh dibanding-banding ke. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo Habib kuwi. Aku seneng karo Habib, ora seneng karo kiai. Aku seneng karo Gus iki, ora seneng karo Gus kuwi. Itu pola pandang yang salah. Lah awake dhewe niku dudu kiai kok iso mbiji kiai. Udu Habib kok mbiji Habib. Nggih napa mboten? Mula lek kula dhewe menyikapi fenomena hari ini syaratnya gampang kok. Awake dhewe dadi jamaah niku napa? Alaikum bisumti atau alaikum bisukut, hendaknya kamu diam. Bahasa Gus Miftah napa? Ikutilah pendapat ahli, bukan orang yang ahli berpendapat. Soalnya saat ini di era medsos, Pak, semua orang bisa berpendapat, senajan toh pendapatnya ora mutu. Kabeh iso ngomong dewe. Soalnya iso ngerekam dewe, diposting dewe. Senajan toh kadang-kadang ya ditonton dewe. Pak Lurah gak ada TikTok mboten? Mboten gak ada? Allah, biasanya scroll gaya Ayubi gaya. Instagram gak ada? Mana duwe? Oh, duwene Facebook, lumrah. Soalnya Facebook itu paling banyak digunakan oleh orang-orang tua. Lah TikTok itu anak-anak muda. Instagram itu lebih berpendidikan. Lah Lurai Widodaren nganggo Facebook, secara tidak langsung dia mengakui bahwa Lurai generasi tua. Wong kula soalnya tahun di jamaah rondo umur swidak tahun, jam 11 malam update status yang Facebook. Ada nggak yang mau jadi imamku? Langsung kula jawab, wonten Mbah. Sinten Gus? Israil. Meh modar golek imam. Soal prinsip, Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam. Beliau mengatakan apa? Ajhalun nas man taraka yakina ma ingdahu lidzanni ma ingdan nas. Segoblok-goblok manusia niku siapa? Orang yang meninggalkan keyakinannya demi mengikuti pendapat dan pandangan orang lain. Bisa goblok-goblok wong. Kalau Pak Lurah punya pendirian yang bagus, pendapatmu api, ya harus kamu pertahankan. Contoh kayak setel saya. Dulu awal mula saya pakai blangkon, orang mengatakan begini, kiai kejawen, kiai kok blangkonan. Apa hubungannya antara blangkon karo agama? Orang menuntut saya, kiai kudune yang nganggo peci, nganggo sarung, Miftah ke sarungnya ora jelas, sing dienggo sarung apa katok ya ora jelas. Sing kula nggo niku jenenge napa, Bu? Kulot matamu ngawur. Kaya ngene kok kulot iki lho. Goblok cah iki. Kayak ngene kok kulot. Kok geting aku nih. Iki tok rong dong apa ora? Katok sarung. Malah kulot. Bentuknya lucu le, apa meneh? Apa meneh wonge kok apa meneh isine gitu? Ya isine cetha pisang tanduk. Emangnya Lurai Morlin? Mohon bersabar Pak Lurah.
Ini adalah ujian. Ora sabar ya muduna kono Pak Lurah. Lurah langsung WA ketua panitia nih. Salah ngundang kiai. Langsung ketua panitia jawab, urun mung titike cerewet Pak Lurah. Kula wangsuli niki ajeng kula geser pikiran jenengan niku mungkin bagaimana kemudian menciptakan suasana yang kondusif di lingkungan masyarakat kita. Niki lah temane anu to, bersih desa. Bersih desa niku kudu sing diresiki niku uteke sing diresiki atine. Soalnya atine jenengan resik niku mesti rezekine nyedak. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Mila lak jenengan pengen rezekine apik ya atine kudu apik. Nyatane Gus, tangga kula niku wonge elek tapi kok rezekine kathah. Niku bisa jadi rezekine kathah tapi mboten afiah. Afiah niku artine napa? Afiah niku wong diwenehi kesehatan kok kesehatane dienggo kemanfaatan niku jenenge afiah. Diwenehi bondo kathah kok bondone manfaat niku jenenge afiah. Ana kalane awake sehat tapi mboten afiah. Contoh, awake sehat tapi dienggo maksiat. Gaweane mung nggih karaoke, mangkat ning guyangan sak piturute. Niku sehat tapi mboten afiah. Pak Lurah sehat afiah. Contohnya napa? Iso nata desa widodaren sing apik niku jenenge afiah. Mila carane gampang. Benono acara iki lurah ra usah nunggu diundang, kudu teko dhisik dhewe berarti lurah afiah. Ngono. Teko ning masyarakat ngenteni undangan sok-sokan. Kaya calon bupati kuwi lak urung dadi, sanggon-gon ana acara ra diundang teko. Tapi begitu dadi diundang ora tahu teko. Kan dancuk. Pak Lurah iki kudu apik karo wargane. Umpama desa Widodaren sesuk oleh penghargaan desa terbersih tingkat nasional. Kira-kira sing diundang presiden rakyate napa lurahe? Sing mangan enak ning Jakarta rakyate napa lurahe? Lurahe. Padahal lak lingkungane kotor sing nyapu lurahe napa rakyate? Lak kaline mampet sing resiki lurahe napa rakyate? Aja sia-sia karo rakyatmu Pak Lurah. Gawantol. Lurahe mikir arep mudhun wis kadung lungguh ning ngarep. Ora mudhun kok kupinge saya panas. Pak Lurah tak kandhani ya, pemimpin sing apik niku ora baperan. Ora baperan. Kok awakmu tak kandhani ngene baper ya berarti awakmu lurah sing ora apik. Ning ketek lurah ora baperan, macam ngengesan kan wae. Sami, Gus. Sami. Ada gajah minum susu. Hei Pak Lurah, I love you. Ada roti tengahnya bolong, tapi bohong. Sabar. Kita doakan lurahnya panjang umur. Wong sak donya mati lurahe urip dhewe. Nah, ajalun nas kula wangsuli. Mantaro kayakina ma ing dauli dzanni ma ing danas. Makalah niki Pak Lurah sing dadekke kula kuat. Dulu Pak sebelum era saya, dai mubalek NU yang bisa diterima di tingkat nasional niku jarang. Rata-rata ya wong Wahabi. Rata-rata ya wong sing sok nasionalis niku. Era sebelum saya itu dai NU yang diterima di kalangan para artis dan selebritis niku jarang. Sakniki artis yo melu kula Pak ngaji. Kula wingi haji karo Raffi Ahmad, karo Atta Halilintar, karo Putra Siregar. Kula tahun ngarep niki haji kali Mas Gilang, kali Nikita Mirzani. Wah. Lho Nikita Mirzani iki ya salat, ya sholawat, ya yasilan, ya tahlilan, ya sedekah, ya gede. Pahalane goblok. Kok lurahe bengok susune iki lho
Maka orang punya pendirian itu penting, Pak. Dengan segala macam problematikanya, kekurangan dan kelebihannya, saya banyak dikritik, banyak dihujat, banyak dibully. Tapi saya meyakini orang harus punya kemandirian, berpegang teguh kepada prinsip hidupnya. Contoh mawon pun, kayak Pak Jokowi ini. Pak Jokowi ini awal jadi presiden, Pak. Apa hinaan orang kepada Pak Jokowi? Mosok presiden kok plonga-plongo, presiden kok ingah-ingi. 10 tahun setelah menjabat, dunia hari ini mengakui salah satu presiden terbaik di dunia adalah Joko Widodo. Ini kalau atur keteng pondok kula matur begini, Pak, saya menyampaikan ini bukan saya cari muka dari Bapak, enggak. Saya punya prinsip, kalau saya keluar dari rumah, saya harus bawa muka, sehingga di luar rumah tidak perlu cari muka. Mungkin apa badan? Soalnya saat ini uang ini metu ngomah, metu kerja, larang gowo, jarang gowo, rai. Milo begitu kerja, golek, rai. Yang perlu kamu ingat, kerja itu mencari gaji, bukan mencari rai. Makanya Pak Lurah harus sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Loh, kula niku mboten seneng golek rai, Pak. Contoh ngeten iki. Pak Prabowo nimbali kula, Gus ke Jakarta ya, kita ngobrol. Oh siapa? Yang kesekian kalinya Pak Prabowo ngendikan ngeten kali kula. Gus, beneran nggak mau jadi menteri? Enggak, Pak. Gimana kalau jadi wakil menteri dulu, latihan? Enggak, Pak. Beliau bilang apa sama saya? Gus, orang-orang itu setiap ketemu saya minta jabatan, minta posisi. Kok Gus Miftah yang bantu saya banyak malah nggak minta jabatan, kenapa Gus? Kula matur, Pak, percaya diri itu penting, tapi sadar diri jauh lebih penting. Nggih mboten? Kan Gus Miftah mampu untuk menjadi menteri agama. Mboten lah, Pak. Banyak yang lebih mampu dibandingkan saya. Bagi saya hari ini tidak penting saya punya posisi apa, punya jabatan apa. Hidup saya sudah bahagia, Pak. Yang saya mau cuma satu hari ini. Nopo Gus? Saya punya prinsip wani milih, wani nagih. Saya milih Pak Prabowo, saya akan nagih Pak Prabowo. Gus Miftah mau nagih saya apa? Saya mau nagih janji-janji kampanye Pak Prabowo. Saya orang yang milih Pak Prabowo, pengen memastikan bahwa program janji kampanye Pak Prabowo dilaksanakan dengan baik dan benar untuk kemakmuran rakyat Indonesia. Jadi lah perlu kula niki jadi menteri, pelak kula jadi menteri Pak malah repot. Mungkin kula ning widodaren protokole kathah mubule ramumat lewat dalan. Lah ya modar malah ayo kok. Mau pas kula rada ngantuk-ngantuk ini mobile grek. Mau bocah mobile macet, mobil api kok macet mboten Pak, dalane mboten muat. Oh matane aku yang ngono. Damput. Ale nyalon DPR niku utang. Mila begitu dadi DPR piye carane mbalekke utang. Balekke utang sing paling gampang niku nglebokke SK ning bank. Mila akhir bulan wis ra nampa gaji, soalnya gajine nggih bayar utang. Mangane sangka pundi ngenteni kunjungan kerja. Lah kunjungan kerja baru duwe duit, kadang-kadang LN duwe duit titik malah mangkat ning karaoke. Niku DPR teng alam mriko lho nggih, lak teng alam mriki kula mboten paham kula. Mila kula takoni Gus, sakniki kata sing korupsi napa DPR sing korupsi niku tetep mlebu surga? Mlebu surga. DPR sing korupsi tetep mlebu surga, tapi hanya kunjungan kerja. Jadi belum yo balik neraka meneh. Lah piye carane nata kampung sing apik? Kula waosaken pendapatnya Umar bin Khattab radhiyallahu an. Napa pendapatnya Umar bin Khattab soal nata kampung widodaren niki supaya apik? Akan saya sampaikan setelah satu album berikut ini. Nyanyi raudat udut cangkeme kae. Kiai ini raudut malah kena. Ibu-ibu tolong kalau cari menantu jangan yang udut. Kenapa? Jantung saja dijaga, apalagi anakmu. Iya.
Apa kowe trimo anakmu dicipok karo cangkem asbak? Ayo. Niki ya udah ngapunten Kiai, ngapunten. Sing kula omongke nika lho Kiai, mboten jenengan nika. Aku langsung dilire, aku yang ngerokok ya. Ngapunten Kiai, ngapunten Kiai. Apa nduk lagune nduk? Kok tak sangoni santai wae. Sama panitia sangoni rung. Empun, aku lho durung matane. Empun. Ayo, lagune apa lagune nduk? Alah liyane. Apa kamu? Sifate bojo ingkang galak. Jilbabe putih. Sifate. Ayo. Ayo nduk nyanyi nduk. Gua ya nih teng sosok. Sangone ra. Ciro lupat monem itu 8 9 10 ya mau ngitung tok. Ya sangoni. Oh ora sida ora duit cilik. Wesnya cangkeme sing gedhe ya kersa Gus cangkeme. Sangone 10 berarti piro ke? 10. Cah piro? Kaya dodol upin-upin ki ya ngopo iki malah di pamerke ra iku. Ngene siji Mbak Irene kae. 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 MC ini ngopo? MC ini ngopo? Wis tuwek-tuwek ya apa ngono. Apa nih? Kamu kenapa? Minta uang apa minta mahar? Iya. Oh, pun gak ada. Ya. Ndi bojone? Oh, kuwi bojone kuwi. Panesan jejer wae. Sing arep ngepek ya sapa? Bojomu kandhani cangkeme mandek udut. Cangkem apa kenal pot. Mboten jenengan lho Kiai ini kalau Kiai. Ngapunten Kiai. Wedi aku. Ya, 11. Ya. Pak Prabowo kaya ngono Pak Prabowo iki lho. Upin-upin kono. Ya weh. Ya langsung minggat kono kok kene ngopo? Kamu jangan deketin sama aku, nanti nafsu lho. Kayak MC ini sapa kayak? Aku yang mau takon tok. Bisnya MC ini 100 kayak. Ya masake mau 100 ya 200. Nah, kayak sijine. Mah salim-salim barang. Lurae tak kayak 100 nggih jimat men ra korupsi. Ya dicekel nggih jimat. Tak kandhani Pak Lurah, duit 100 kuwi simpenen ning jero dompet, aja mok belanjake. Sampai kowe mati insyaallah tetep duwe duit. Ya, jimat Pak Lurah. Buat dilaminating Pak Lurah. Pokoknya disimpen, aja dibelanjake, nganti mati tetep duwe duit. Jadi lah sesuk-esuk mati ya kowe tetep duwe duit. Cara gawe kampung sing apik miturut Umar bin Khattab. Niki sampai jam 10 korek kurang 15 menit meneh. Napa nek? Mesake sing kampung mriko, kula dikandani kalau Pak Lurah daerah sijine Gus niku luwih desa saka mriki Gus. Aduh. Semomet ndas kuwi aku ngono. Nggih ngendikane ngoten, luwih desa saka Widodaren nggih. Leres. Aduh. Semodar iki. Ini sindiran betul bagi para gus-gus yang rumangsa bapakku duwe pondok gede, bapakku santrine akeh, bapakku kiai masyhur.
wa syarrul alamina dawul khumuli idza fa'akhartahum dzakarul jududa. Ketika ada orang lebih hebat, dia akan mengatakan, opo bapakku luwih ampuh, opo pondokku luwih gede. Padahal ketika dia ngomong seperti itu, dia belum memberikan sumbangsi apapun. Ini sindiran betul kepada para gus. Sing gede ki bapakmu, dudu awakmu. Makanya kemudian dilanjutkan wa khairul alamina dzu hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Tapi generasi yang paling top itu adalah satu generasi yang dia terlahir dari generasi yang hebat, dari tokoh yang hebat, tapi dia mampu membangun generasinya sendiri. Ini yang disebut dengan innal fata mayaquluha anada laisal fata mayaqulu kana abi. Wong top yo iki lho aku, ora iki bapakku. Makanya saya ngomong sama Gus Kausar, sama gus-gus yang besar itu, Gus Tambak Beras, Gus Ploso, kanca kula Gus Ahmad Lirboyo, kula matur, bebanmu ki luwih abot tinimbang aku. Bapakku ki kiai kampung, iso nglairke kaya awakku. Lah awakmu, Bro, abot. Bapakmu Kiai Huda Jazuli. Kowe kudu luwih hebat daripada bapakmu minimal podo. Lah ya mumet. Gus Kausar kon madani Kiai Huda Jazuli. Sementara bapak kula kiai kampung, Kiai. Dadi lak saniki kula wis model ngoten niki nyuwun sewu. Senajan to banyak kontroversi. Niki nggih pun biasa-biasa mawon. Mila kula matur kali Gus Sato, marani teng hotel kula. Gus, wingi jenengan pas dihajar nonton niku susah napa mboten, Gus? Oh, mboten, Gus. Ha soalé napa? Kula ajeng susah napa? Sing dadekke kula rada nangis niku mung pisan tok, Kiai. Abah saya dari Lampung telepon, "Le, Abah susah, Le." Lha napa, Pak? Waktu niku. Mosok saben nonton TV, onone mung rahimmu, Le. Nonton Metro TV ya rupamu, nonton TV One ya rupamu, nonton RCTI ya rupamu. Bapak kudu piye, Le? Kula jawab nggih gampang to, Pak. TV-ne pateni mawon. Aku ya ngono to. Nah, yo Le tak pateni, Le. Ngoten Gus Sato. Sesuk bapak telepon meneh. Le, TV niki wis tak pateni, Le. Tapi bapak tetap sedih. Lah napa, Bah? Lah tangga teparo kanca-kancane bapak kabeh do mara cerita awakmu. Bapak kudu piye, Le? Masa nggih kula jawab tanggane pateni, masa sing ngono to? Nah, ini perlu saya sampaikan khususnya kepada para santri. Anda kemudian jangan merasa kecil ketika ditakdir oleh Allah dilahirkan oleh bukan orang besar. Karena faktanya justru banyak orang besar itu lahir dari orang yang tidak besar. Loh, bahkan ada satu fakta lagi, Gus. Ternyata banyak orang besar itu lahir, dibesarkan, dididik oleh janda. Rata-rata didikan janda niku malah gede-gede, Pak. Loh, jenengan ora percaya? Coba didelok siji niku. Kanjeng Nabi Muhammad iso gede, didikane rondo, Pak, gitu loh. Rondo niku. Sing didik rondo niku. Nggih ta? Mila awake dhewe iki berangkat dari keluarga yang pas-pasan. Jenengan santai mawon. Maka ketika saya itu sering banyak dibully, almarhum almaghfurlah Mbah Dimyati Rois Kendal. Wow, beliau ngendikaken sangat-sangat bersahabat dengan Abu Yadim Yati. Abu Yadim Yati niku kali Mbah Dimyati Rois Kendal. Menika menawi kirim-kiriman surat itu minal kitab ilal kitab. Ngerti-ngerti Mbah Dimyati Kendal niku buka kitab wis ana surate Mbah Dim Banten. Demikian juga sebaliknya. Niki komunikasi ini para wali nih. Zaman saya dulu dibully gara-gara saya ceramah di gereja. Waktu niku lak nyuwun sewu nggih. Kula ceramah teng Jakarta Utara di gereja Battle Indonesia, peresmian gereja. Nah, rampung kula ceramah, mulih langsung kula dibully. Miftah kafir. Langsung tak jawab, ora apa-apa, syahadat meneh. Lah wong kafir 70-80 tahun maca la ilaha illallah ping pisan. Terbakar kekafirannya. Lah mosok awake dhewe bendina tahlilan kok ya kafir gila kok.
Mbah Dim niku ngendikan ngeten. Almarhum Gus Alam wonten waktu niku. Kemudian Gus-gus di Kendal itu banyak. Mbah Dim ngendikan ngeten. Miftah kuwi gambaran qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Miftah kuwi ilmune minimalis tapi hasilnya maksimalis. Loh, pripun ngapunten nggih? Minimalis hasilnya maksimalis. Saelek-elek kula Gus, saasor-asor kula, saya itu sudah memualafkan lebih dari 300 orang. Dari nama yang populer, yang tidak populer, orang dalam negeri dan luar negeri. Sing populer kaya jenengan pirsa Deddy Corbuzier, DJ Katy Butterfly. DJ Katy niku nyuwun sewu Gus, kenal kula niku teng klub malam. Niku menawi nge-DJ niku kaya nyuwun sewu. Kaya ora duwe bajune kok. Niku nyuwun sewu. Mlebete Islam niku wasilahe napa? Saben mulih dari klub malam krungu adzan subuh. Atine niku tersentuh. Mila bola-balik kula matur, masjid-masjid itu pentingnya mencari tukang adzan yang bagus tuh, itu fungsinya. Lho tenan, aja tukang adzan ki mung waton tuwa gitu. Ge yo bocah-bocah adzan lho adano le ngono lho. Zaman Nabi ki sing dadi idola salah satunya siapa? Bilal bin Rabah. Kuwi tukang adzan tapi dadi idola. Mila bola-bola bocah-bocah terus tak dongake, muga-muga minimal awakmu kaya Bilal bin Rabah. Kulite ini. Kalau di pengalaman rada unik ya teng Gresik nih. Jadi kalau mbiyen niku meh pengajian teng pundi nggih, Ujung Pangkah napa pundi kula lali. Kula ki ndalah kebelet teng WC. Mlebu masjidnya dikunci, Pak. Jadi gerbangnya masjidnya niku gerbangnya dibuka, toilet niku dikunci. Lah akhirnya kula medal, niku kula ketemu kali tiyang. Lah napa niki kok dikunci niku napa maksude? Nganu Gus ngapunten. Khawatir masjid niku dikunci, khawatir enten maling mlebu masjid. Lah kula jawab, Pak, lah ana maling mlebu masjid kuwi aku bersyukur. Kudune awake dhewe iki wong Gresik isin. Maling wae mlebu masjid mosok awake dhewe ora. Berarti awake dhewe kalah karo maling. Niku DJ Katy Butterfly niku Gus Ato. Mlebune Islam niku gara-gara krungu adzan. Akhirnya 2 tahun kemudian niku bocah niku goleki kula. Tanya-tanya tentang Islam, kemudian dia tertarik masuk Islam pas Covid nih kok. Saya juga pernah mengislamkan seorang ateis dari Islandia. Namanya Audur Linda. Ketemu kula niku teng acara TV. Saya waktu itu punya acara di TV namanya Ngobrol Bareng Gus Miftah. Bintang tamunya itu siapa saya lupa lah. Anak ini hadir Gus. Kula nganggo blangkon ngoten niki. Mbak ini ku tanya, "Who are you?" Anda itu siapa? Kok pakaiannya model seperti ini? Saya bilang, "I am Ustadz." What is the meaning of Ustadz? Ustadz kuwi apa? Akhirnya saya jawab, Muslim teachers, guru agama Islam. Nah, akhirnya saya tanya, "Who are you?" Me, Audur Linda. Where are you come from? Iceland, orang Islandia, Pak. Kemudian saya tanya waktu itu, how old are you? Umurnya 21 tahun. What is your religion? Agamamu apa? I am atheist. Jadi dia bilang, saya itu orang ateis. Saya tanya, why? Kenapa kamu jadi orang ateis? Because we believe in science, not in God. Kami lebih percaya dengan ilmu pengetahuan, bukan percaya dengan Tuhan. Kemudian wasilahnya dia masuk Islam itu apa, Kiai? Sederhana banget. Dia tanya begini sama saya, Ustadz, I will to ask you, kenapa agama itu kok banyak aturannya? Contoh, Islam itu agama yang terlalu banyak aturan. Dia bilang, cewek harus nutup aurat, harus pakai jilbab, aurat tidak boleh terbuka. Mau seneng sama cewek harus dikhitbah kemudian menikah. Saya itu lahir dari bapak ibu yang tidak menikah, dia bilang. Waduh, jajal, wong barat nih, lahir di luar nikah bangga Pak, jajal. Saya itu lahir dari luar pernikahan, karena di tempat kami nikah itu tidak wajib. Yang penting seneng sama seneng, kumpul selesai. Istilahnya apa? Samen leven. Lah istilahnya wong Gresik, kumpul kebo. Hati-hati. Kono wong kumpul kebo, duwe anak, anaknya jenengi gudel.
Sekarang begini, apa alasan kenapa Islam itu banyak aturan? Jawaban saya waktu itu apa Bapak Ibu? Iya, Islam itu banyak aturannya. Kenapa? Karena manusia banyak maunya. Karena manusia ini banyak maunya, maka harus banyak aturannya. Kenapa kok wanita Islam itu harus berjilbab? Saya jawab waktu itu, you know, Queen Elizabeth. Kamu tahu nggak? Ratu Inggris namanya Queen Elizabeth waktu itu, sebelum meninggal. Yes, I see, dia bilang, saya tahu. Tidak semua orang bisa mendekat kepada Queen Elizabeth. Kenapa? Karena Queen Elizabeth itu dianggap suci. Di mata kami umat Islam, perempuan itu ratu yang tidak boleh sembarang orang untuk melihatnya, apalagi menyentuhnya. Makanya perempuan itu dimuliakan, dihormati. Apa mana wong wedok apa nggih? Wong wedok niku ampun tenan. Wong wedok niku nglairke kok mati, langsung mlebu surga tanpa hisab. Lah wong lanang mati mergo sunat, malpraktek Pak tak kandhani niku. Malpraktek nih. Ora ana cerita wong lanang mati sunat kok mati syahid ki ra ono. Malpraktek. Ya Allah. Akhirnya atas jawaban saya itu apa? Dia mengatakan apa? Gus Miftah, I will to be a Muslim. Saya pengen jadi orang Islam. Audur Linda itu kenal saya 10 menit Pak, dia akhirnya masuk Islam. Termasuk salah satu orang yang murtad sudah 11 tahun, namanya Mbak Nania Idol, juara 4 Indonesian Idol. Niku murtad itu sudah 11 tahun. Kenal saya sebulan Mbak, alhamdulillah dia balik Islam. Ini mungkin yang dimaksud oleh Mbah Tim, qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Mila santri-santri pondok, awakmu sing ditakdir rada goblok kaya aku, ora usah cilik ati, Nduk. Bisa jadi awakmu ning pondok paling goblok, tapi begitu pulang ke desamu, kamu menjadi seseorang yang paling alim. Soalnya apa? Sak desa sing mondok ya mung awakmu dhewe. Paling ampuh, Gus. Paling ampuh. Paling ampuh, Pak. Wong liyane ora ono sing mondok kok. Lah, dari situlah kemudian Kiai, dalam masalah pesantren, kalau kita tadi ngomong soal pewaris dan perintis, saya itu kebetulan di Jogja sebagai perintis. Jadi pondok pesantren Ora Aji itu mau asisnya ya saya sendiri. Maka kenapa kemudian pondok yang bernasab termasuk kepada ulama-ulama sepuh ini menjadi kuat? Yang tadi saya kasih contoh itu Ploso, kebetulan saya sangat dekat dengan Ploso. Generasi-generasinya ini akan menjadi lebih mudah ketika menyampaikan keilmuan, karena basicnya ini udah kuat. Sementara orang-orang kayak saya yang ini perintis nyuwun sewu, itu banyak orang yang syak, banyak yang ragu. Walah bapak ngomong kiai desa lele kok nggak yamen. Tapi persoalannya adalah kita kemudian nggak boleh diam saja. Aku serang duwe wong tua ampuh kok, yos aku tak meneng wae. Ini problem berikutnya. Problem berikutnya. Mila kiai ngapunten tenan nih. Kula niku lak awale niku lak kon jejer wong-wong alim pondok-pondok gede niku kula sowan men mboten wani kiai. Soalnya kula ngrumangsane kiai cilik. Bapak kula niku kiai cilik, guru diniyah. Maka kenapa Bapak Ibu, kalau wingi begitu ada berita guru diniyah ngeplak murite, kemudian saya langsung tersentuh untuk hadir ke sana. Karena saya betul-betul merasakan bapak saya itu guru diniyah, saya juga guru diniyah. Zaman kula niku ngaji teng diniyah, kok kula dikeplak kalih guru ngaji kula wadul kalih bapak kula. Pak, kalau zaman biyen niku mboten namung dikeplak, duduk penggaris. Awak niku benjol-benjol niku. Kula matur kalih bapak, "Bah, kula duduk penggaris kalih Ustad nika. Apa le? Kula dikeplak kalih Ustad nika. Apa le? Kula bar dikampleng kalih Ustad nika. Bapak kula anu, rene ndasmu. Tambahi sing goblok iki raimu." Nggih napa mboten biyen? Lah wong saniki lho, nembe dikeplak titik lapor polisi lho. Niku men mboten nalar. Makanya nyuwun sewu, yang membedakan generasi sekarang sama generasi zaman dulu itu adalah masalah keberkahannya. Masalah keberkahannya.
Generasi dulu niku nyuwun sewu mergo sering dikeplaki niku ya nyuwun sewu. Wong-wong biyen niku sing urip jaman sakniki senajan to mboten teh alim, tapi niku mandi-mandi, Pak. Kayak bocah-bocah hadroh kayak. Mungkin vokalismu luwih fasih. Tapi tak jamin lak kon ndonga, kuwi luwih mandi wong sing jaman biyen. Soalnya kula niku nemu pengendikane Syekh Nawawi ngeten. Ad-du'a min salimil jinan aqrabu lil qabul min fasihil lisan. Doa yang dipanjatkan oleh orang yang hatinya bersih itu lebih cepat dikabulkan oleh Allah dibandingkan doa yang dipanjatkan oleh orang yang lisannya fasih. Jadi hati yang bersih itu akan melahirkan doa yang lebih cepat dikabulkan oleh Allah dibandingkan lisan yang fasih. Makanya bola-balik kula matur, ilmu wong biyen kok kadang-kadang mboten masuk akal. Tapi karena berangkat dari hati yang bersih, mandi, Pak. Sering kula contohke. Zaman biyen niku nyuwun sewu. Kok ana anak diajak lunga karo bapak nih, numpak kendaraan, delalah kebelet teng WC, wetenge lara kebelet teng toilet. Ilmune wong biyen apa, Pak? Kon ngesaki watu. Ning nggih mandi tenan. Wong kula niku, Pak, kula kebelet nyoleh watune digenggem. Mari, Pak. Kula pikir-pikir kok iso, apa hubungane nggegem watu karo kebelet ngising? Ternyata nyuwun sewu, nggegem watu itu mengalihkan fokus. Sing waone fokus kebelet jadi fokus nyekeli watu. Mandi, Pak. Jenengan ngetos cantengan, Bu? Pirsa cantengan nggih. Wong biyen niku lah anake cantengan ilmune napa? Napa, Pak? Kon nglebokke bol pitik. Estu niku. Kula niku bola-bali cantengan, marine nggih niku. Mbok kula dawuh ngene, ngapa le cantengan jempolmu nggih? Kono dilebokke bol pitik, golekke bol pitik sing nembe bareng ndok niku manyuk, yo anget, Pak, mari niku. Ilmune wong biyen niku. Ah, lek kok niku to, Gus. Ngapunten nggih. Mau tau kula abang aja mangkat sekolah. Kula matur kali ibu-ibu, mripate abang. Mbiyen kan dereng enten insto, dereng enten napa niku? Napa? Aito mbok dereng enten. Ibu dawuh ngene, kowe engko pas ngising le, ndonga. Cekelen mripatmu, cekelen bokongmu. Dongane napa, Bu? Duh Gusti Allah, abango silitku aja abang mataku. Mandi, Gus. Mripate mboten abang niku, dadi kuning niku. Oh, lah dongane Yai Dahlar iku lha donga Jawa kabeh niku. Nyatane Yai Dahlar nggih wali. Allah mau obat-obat niku dongane Yai Dahlar niku. Ah, sing paling aneh ngene niku. Zaman biyen niku lah ana anake anyang-anyangan. Ilmune wong tuwa napa, Pak? Jempol sikile kon naleni karet. Ayo. Nalar napa mboten? Ora nalar. Lah padha-padha ditaleni kudune. Napa sing ditaleni kok jempol sikile ora? Aja diteruske, Gus, mungkin viral meneh, Gus. Ya. Ane dilem, Gus. Ibu-ibu ora iso ditaleni, Gus. Niku sing dimaksud ad-du'a min salimil jinan aqrabu lil qabul min fasihil lisan. Wila mbah-mbahe dhewe mbiyen niku lan donga ki wah kula kadang-kadang eri niku kok Mbah Mudin, Mbah Kaum rata-rata yang sepuh wae nggih. Lah teng mriki sing ngurusi wong mati namanya apa, Gus? Mbah Mudin to. Niku ngen kula niku Mbah Mudin lan donga sak-sae niku, tapi mandi, Pak. Lan donga doa selamat niku. Niku ora kenar domir. Allahumma inna nas'aluka selamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina. Tapi mandi. Alah langi mami salat niku kadang-kadang alhamdulillahirabbil alamin. Tapi nyuwun sewu. Enak. Oh, Bu, imam-imam saniki mboten enten sing ngoten niku, tak nom-nom. Alhamdulillahirabbil alamin. Karena saya itu lahir di kultur NU yang benar-benar tradisional. Mula kula ngerti napa niku kok kula nyaranke masjid-masjid sing adan supaya suarane apik. Jenengan lak pirsa to. Lak subuh-subuh niku teng Masjid Gresik, teng Masjid Jawa Timur teng ngene kula. Aduh. Sing adan wis sepuh. Nggih
Pujian iki cara sepuh niku to Gus. Astagfirullahal ngadim, astagfirullahal ngadim, innallaha ghafurur rahim. Santri anyaran mriki ngoten. Santri anyar nggih ngoten niku mriki. Delalah santrine cah ngapa Gus? Diterjemahke, ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekatahe dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Niki kan saking mriko. Saking pundi? Nggih saking pundi. Cah ngapak yo an. Lah lak tenan iki lho. Modele ngoten niku. Wong biyen niku. Lah maka disitulah kemudian kenapa kok setiap kali ada peringatan hal seperti ini? Kula niku seneng. Soalnya gini wow, salah satunya adalah lil istizkar. Bagaimanapun para masyayikh ini mendirikan ma'had, mendirikan majelis, mendirikan pesantren. Itu bukan satu perkara mudah, Pak. Lah, ketika wayud, karena salah satu fungsi hal itu adalah wayud karufihi manakibul mutawafa. Kita membacakan manakibnya orang-orang yang kita hauli. Mila sadèrèng kula nyeritake Mbah Kiai Husnan niku wau. Karena ini menjadi apa? Menjadi pelajaran bagi kita. Jadi inti haul itu adalah bagaimana kemudian yang mutawafa ini kita bacakan manakibnya. Mila kula niku lak nembe hal mbah kula teng Ponorogo niku, Mbah Hasan Besari niku. Kula niku isine ra umum, Mbak. Kenapa kok saya malu? Lah mbahku ampuhe kaya ngono. Mbah Muhammad Besari niku duwe murid di Ponorogo, Pak. Nggih napa mboten, Pak? Sebenarnya pelaku seolah-olah korban wong wedok. Bu, niku mboten Miftah lho ya, Sayyidina Ali. Meh nesu karo Sayyidina Ali, ayo kowe. Nyarahi. Sampeyan nyarahi. Kula nyarahi kula namungan, niku dhewe Sayyidina Ali niku. Ya Allah, aku masakin guyu. Ya tadzalamna wa hunna adzaliman. Pelaku tapi seolah-olah korban. Ngoten niku, pokoke ra ono menange Pak di musuh wong wedok niku. Soale ngene niku wa hunna adzaliman. Pokoke sadurunge nesu ya saurunge dhewe nesoni, dinesoni dhisik Pak niku wong wedok. Wong wedok niku makhluk yang multifungsi. Jadi satu kondisi bisa melakukan banyak hal. Dalam satu kondisi, sikile ngepel, tangane umbah-umbah, nyusoni anak, cangkeme ngonekke bojo. Niku iso, Pak, niku. Jadi multifungsi, Pak, niku. Lah wong wedok sing ngoten niku biasanya ciri-cirine jilbabe ireng biasane. Napa tulisannya niku wau nomor 1 nggih niki mboten perlu kula aturke jenengan wong jenengan mboten pejabat tok. Jadi soal sultan niki pun teng mriki riyin. Besok kula ngaji kalih presiden dan niki ajeng kula aturke. Nah, supaya betul-betul adil. Supaya dengan gubernur kudu diwacake niki supaya adil. Ngoten. Makale ngaji kalih bupati kaya Gus Yani tak wacake iki. Yani rungono kupingmu, kula wani lalu Gus Yani. Nah, niku supaya dadi pemimpin sing adil. Soalnya pemimpin itu yang membedakan dengan Fir'aun masalah keadilannya. Awalnya takoni kali santri kula, adil niku napa Bah? Adil niku wadu syai'in fi mahalli, meletakkan segala sesuatu pada proporsinya, sesuai dengan tempatnya. Karena kalau segala sesuatu itu pada tempatnya niku indah, Bu. Ya rambut manggone ning sirah dadi apik, kan ngoten. Blangkon ning dhuwur ya dadi apik, blangkon ning sikil ya mboten apik. Maka di dalam adil itu ada asas kepatutan, Pak. Ada kepatutan. Rambut ki apik, Pak, laning sirah. Begitu tiba mlebu panganan, dadi rapik, Pak. Ih, mah aku mangan ngopo sayure ana rambute. Niku nembe rambut dereng untu. Luwih jijik jenengan kok ngrawon ana untune kok niku. Makanya dalam keadilan itu ada asas kepatutan. Sak janjane halal. Tapi ra pantes, ora kena dilakoni, Pak. Contoh, kula jame kathah
Kiwa tengen kula, tangan tengen nganggo jam, tangan kiwa nganggo jam. Halal napa mboten? Halal. Tapi mboten pantes. Gus Atok salat sarungan tok, udele ketutup mboten nganggo baju. Halal napa mboten? Halal. Tapi mboten pantes. Umpamane sesuk Jumatan Gus Atok tindak teng masjid sarungan tok ora nganggo baju. Niku halal tapi mboten pantes. Halal tapi mboten pantes. Khotbah Jumat nganggo helm. Kuwi halal. Angsal to Kiai? Angsal. Ning ora pantes. Masa sik ning masjid Gresik ya ma'asyiral muslimin karo helman. Ndelok jamaah polisi malah takoni SIM barang. Ya Allah. Sing nomor loro. Ah niki wong guru-guru kaya awake dhewe niki, Pak. Niki dikei undang-undang teng tongkate Nabi Musa sing nomor loro niki. Napa? Kullu alimin la ya'malu bi ilmi wa huwa wa iblisu sawaun. Lagi medeni iki. Ana wong alim sing ra gelem mulang niku kelase padha karo iblis. Mila wae dhewe niki nyuwun sewu, guru-guru diniyah niku mulang niku ora golek bondo, ora golek biak, ora golek kekayaan, enggak boleh kemuliaan. Karena memang bener-bener ya'malu bi ilmi. Supaya ilmu niku manfaat diamalke. Kayak gitu kok dikriminalisasi lah mboten pas. Mila jenengan niku pasrah anak teng pondok, umpamane teng pondok mriki. Jenengan ora usah kakek ngatur gurune. Anak leboke pondok niku sing dadi masalah biasane wali santri ne melu kakean ngatur. Nggih mboten nggih? Contone niku, anak didik-didik ning omah ana acara kon mulih. Ana alasane. Mase rabi mulih. Adine sunat mulih, mbahne lara mulih, kucinge meteng mulih. Enten mboten santri sing model ngoten niku enten apa mboten? Padahal wong mondok kuwi kudu watuluz zamani, kudu sing suwe. Ora mung pomat pamit. Jadi awake dhewe niki mulang senajan to mboten tek pinter. Niku nggih nyuwun sewu, mergo supaya ana bedane karo iblis. Lah soal alim, iblis niku mboten kurang alim, Pak, ngalim banget. Sing bedake napa? Iblis ora gelem mulang apik, mulange elek. Lah awake dhewe iki dititipi ilmu mbuh pira wujute, ora gelem mulang niku kelase kaya iblis. Tapi nggih nyuwun sewu niki para jamaah nggih, niku kula matur ngapunten sanget. Kita tidak bisa menuntut orang-orang alim itu harus senantiasa sama antara apa yang diucapkan dengan amalnya. Ora iso, Pak. Piye-piye kiai niku mboten maksum. Dadi lak kiai salah niku nggih lumrah-lumrah mawon. Nggih lumrah-lumrah mawon, angsal mawon. Mane kula nggih matur, nggih kula nggih salah barang yo, es teh yo macam-macam. Nggih lumrah mawon. Wong kula niku biasa kok. Mboten napa-napa. Soale ngeten. Kula niku nate maca niki. Kula lali niki sumbere. Tapi ana kalimat niku saya sangat Gus Atok. Napa nggih? Kok malah dadi lali aku? Alah, apa to lali sik. Niki penting niki kula atur nggih. Kula tau nyatet soalé. Fatab nih. La tatlub aliman ya'malu bi ilmi fatabqa jahilan. Jangan pernah mencari guru yang senantiasa mengamalkan semua ilmunya, yang harus sama antara perkataan dan perbuatannya 100%. Fatabqa jahilan, maka kamu akan menjadi orang yang jahil selamanya. Mboten saged. Mila wae dhewe niki lak mangkat ngaji, kuwi niku nyuwun sewu, lak iso niku ndonga, ya Allah mang tutupi aib guru kula sangka mata kula. Aja kok malah golek-goleki aibe guru. Aku mau ngaji karo aku ketake mamang ragu karo kiai iki. Apa? Soale bojone akeh. Lah urusanmu ki apa bojo kiai ra bojone akeh? Wong ya entuk kok, awakmu ki ya lucu. Kiai rabi bojone akeh mau masalahke. Ana wong sing ndelik-ndelik selingkuh kowe meneng wae. Golek-golek aib. Aku mau kae ngaji karo kiai kae. Apa? Politisi. Kiai kok ngurusi politik. Lah, niku berarti jenengan goleki salah-salah guru nih.
aku mau ngaji karo kae berkena pasal penistaan apa penistaan es teh lagi iki piye iki kok Mriki mboten ya. lah mriki mboten Gus Jempol. napa jenengan pengen nggih melu mbuli kula lah nggih niku kula seneng kok berarti tambahan pahala kula niku saya kathah soalnya niku lanten hadis niku to nggih idzamul jaza ma idzamil bala gedene ganjaran kuwi tergantung gedene pancobaan jadi semakin gede cobaane semakin gede pahalane mila kula saniki ati kula seneng banget ya soalnya kula wis mikir niku wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum karena Allah itu kalau mencintai hambanya pasti diuji lah ujiane guru nggih niku wau maka ini menjadi semangat bersama kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa wa iblisu sawaun kok ana guru hanya gara-gara kejadian Demak wis ra gelem mulang ngaji niku hati-hati miturut dawuhe kitabe tongkate Nabi Musa niki wau wong sing alim ra gelem ngamalke ilmune kelase kaya iblis mila kiai niku ra kena njaluk bisaroh ra kena njaluk syahriah kalih santri tapi ya kudune santri pengerten karo kiai ana acara ngoten iki nyuwun sewu ya jenengan kudune pirsa ora kudu kiai niku gawe proposal lah iso wali santri jamaah tangga teparu ngerti pondoke meh haul ya awake dhewe mbantu bola-bali lah kula matur dawuh Kanjeng Nabi mangkana lau ilmun falyatasaddaq bi ilmihi sing duwe ilmu sedekah kelawan ilmune mulang wa mangkana lahu malun sing duwe bondo falyatasaddaq bi malihi sedekah kelawan bondone nyumbang wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi sedekah kelawan tenagane rewang kan iku mawon urunane Gus sing duwe ilmu mulang sing duwe bondo nyumbang sing duwe tenaga rewang aja dadi sing nomor 4 Pak wis ora mulang ora nyumbang ora rewang cangkeme cerewet wong ya teko ya melu guyu jilbabe ijo